Assalamualaikum Mbak Revela. Apa napa Mbak? Hah? Apa napa? Iki napa no nyanyi iki ya? Oh sip. Terapa Mas? Lah masa raro? Raro. Kau tuh. Roni ini. Tutai cilik Mas. Sopo? Nasi mas eh? Iwat tak gondeli tenanan. Gak ngerti ya, obat konter lho padahal. Iya lho. Iya, ngkono iku lho. Mas eh, anu. Patur nuwun. Nggih, sami-sami. Sudah serap, Mas. Nggih. Eh, Mae, Mae. Kuadadan ngono, males nyapa sepatu dah. YouTube sudah tayang belum? Bisa dicek di YouTube-nya Mas Febri. Tayang katmang. Kamu kok belum selesai? Emang apa? Buru-buru toh? Enggak. Itu lo nanya, wis. Nanti aku ketemu Niken Salindri. Feve mau nyanyi katanya. Nyanyi apa, Be? Sidoran dong. Nyanyi apa? Nyanyi apa pokoknya? Be, wong mangane mbok delok to, guys. Heran aku. Kan heran. Kan heran. Delok iki pas iki, guys. Lo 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 lo. Delok bahaya ta. Oh. Pas iki clik delok engko. Bayangno. Insya Allah sudah. Ayo, si komen. Masa nyanyi ini podo si Dorondo, kaya-kaya. Iya, Bo. Ngerti kamu bisa menembaknya? Dulang. Beh, ngawur arahnya. Lah, iya, masa aku kan nyanyi si Dorondo kaya... Wahyu cah, eh Wahyu chan memel, tak wujud lagi. Oh, kayak dang ditengis lah sadar matamu itu tengis.